Pelilik kemaki malang regi kuwi sapa tumenggung tambak yuda cakaton capura kuwi bangsane Sambudana kesete Sang Prabu Sambudana jenengku Ratu Manggolo aku Ratu Manggolo. Aku mohe Ratu Manggolo. Lah sapa? Jenengku Alek. Pekore ngene Padya Bala segelar papan. Duwe sedya apa? Aja bodoni, aja macan pokok kowe. Mestuti gawuh aranku Gustiku bakal jungkeng kawibawan oleh Gunung Kidul mulai dina samangku yen kena tak pitung salaris kowe mira Ratu Gusti bakal diagake pengewan-ewan kelakon sing dadi pangarjap wis kumlunggung sirah wah kebahagiaan kamu kalau sakit kamu kurang fokus.